Upacara adat menika minangka pralampita utawi simbol utawi pemut bilih warga masyarakat Padukuhan Sumba sampun gumulung tekad badhe nglestantunaken merti kali, merti bumi, merti tradisi. Merti kali dipun wujudaken kanthi nglestantunaken wontenipun Sendang Kalimanggis. Sendang Kalimanggis menika setunggalipun sumber mata air ingkang kagem nyekapi Kabetahan Toya wonten ing Sumba menika. Nggih ta, PDAM dereng saged dumugi, sumur boten wonten. Pramila paringipun kanikmatan saking Gusti Allah menika, sumangga kita uri-uri, kita merti sanadyanto secara kodrat tuk menika paringipun Gusti Allah, nanging secara keilmuan taneman gayam ingkang wonten sakiwa tengenipun sendang menika kedah boten kenging ical. Amargi taneman menika ingkang saged nyimpen toya lan dipun dalaken kanthi tuk sakiwa tengenipun taneman menika. Bapak Ibu ingkang satuhu kinurmatan, kapanewan sami galuh menika secara tata ruang mujudaken ruang konservasi dan wisata alam berkelanjutan. Awit saking menika kula ngajak dhateng sagung warga masyarakat Sumangga